Apa ora? Wis ngerti mu? Iya arep iki. Ngapa pernah ini? Enak yo ngarit. Mendung ya, Wi. Ndang arek kono enggak mendung. Kita golek ungkal. Iki muka. Asine kan. Nah, Iki gimana aku punya poin iki aku. iki omahmu to. Lah, alat itu. Oh iya. Mending lah. Ning omahku kok golek-golek kan to modelmu. Ya ora ka. Roh kabar Semeru meledas ora? Oh lah mesti ndek enakane kae. Golek banyu Pak Ele. Kok juga banyu ngendi iki? Nang kalian kuwi ya? Kuwi ya. Rung kabar ora we? Kabar sing ndi? Kae lho. Semeru bedel lah. Heeh. Oh, krungu. Macang lho. Krungu. Mosane Wong akeh lho iki korban jiwane. akeh nggak semana nggih. Melu nyumbang ini lebu-lebu kan. Mulane kan ya kan omahku ngene iki kan pitik tok. Ya, Lah yo ngene lho wi lho. Diparani cah nom-nom malah di selfie-selfie. mosok Oh, ugal-ugalan ngono. Pengen tenar apa mek gur ngapu? ya sini gabut kuwi. Cah nom ra bener. Iya, Wong enek musibah malah. ini atine balen nang dengkul lek iki. Ora kok neng dengkul. Biasanya ati Delamaan. Oh, delamaan kepitek aja ya. Saya telak enak sama kepitek. Terpincang. Selfie-selfie. Cuk. Ya tanam saiki gulane sing ya tentang viral. Tapi ra ngerti hukum kok ngono. Terus mana landep lho iki? Arek kan Sengkring. mendek. Dapat kumpul apa nyapa? Suka deh uang. Lah kalau lonjono mesti entek gitu loh. Berarti mbok apa? Nang ndi anu kamu? Apa? Kowe kebo. Tenan lah. Piye lah karepe ya. Oh, mah kependem awu malah di selfie karepe lah. Uang ora duwe ati. Blas, mangan. Mangan. Bondo entek kabeh entek arek sing gawa. Slamet kuwi lho wis untung. Mangan apa iki? Malah guyu cekakaan. Yuk, aku budal sik. Oke. Pak udan, gedang. Heeh. Gancok rawi. Enak ngarit nang ndi iki ya? Rokokan sik penting.
lho duwe ati pora lho. Aku sih gregeten lho cah nom-nom jan ndak masuk blas. Cah nom ngono kuwi. Temen wae penerus bangsa iki jangan padha cengok serek musibah barang malah nggih selfie ngene. Nah iki ora kok selfie wae malah membantu ekonomi lah kuwi lah masuk sahem. Ora ketang weng-weng mie Indomie loro ngene wis masuk kan. Oh, anake kaya ngene iki. Ngaret ya tepi wis masuk di tepis. Panas eh. Sana gremeng-gremeng apa deh? Dewi saiki ning kebun cah iki. Nom lho. Nyapone beduk-beduk ning sawah kok oh mancu. Urip penak-penake turu to ya mene iki. Kene sing ngarit ngene iki pengen turu kok malah kurang menggayan tuh. Model opo? No men. Alah Ngene delok. Panas. Receh. Apa jalan ini? Ya mas. Nah, ngeplok Mas. Loh, saking budaya Mas iku lah. Momen ta Mas sampean. Beduk-beduk iki lho penake turu malah. Penghasilan lho Mas iki penghasilan. Enek penghasilan nih ngene. Kula nyambut tarite asal. Nah, aku mau sik rada leren titik. Dilute lho. Nggih. Wis. Lah kowe Iki aku main jelas ngarit iki lah, kok bisa ngarit. Jenenge ngarit, bentuke kaya surit. Iki gunane mek bentuk. Nah, ngene iki. Iki bentuk bapak suket, Bos. kayak babat dasmu ya ora kena. Ya kena. Sabar Mas, sabar ya Mas. Pidana tapi. Sabar. Aku mek ngene iki mek jelasnya, Mas. Contoh mengarit ngene iki. Ya ini aku sih ndak iso wis. Canam ra iso ngarit. Oh, apa lho iki? Wis Mas ya. Wis jan rusak ya arit iki. Sareng iki. Tukang ngarit. Matane sambung. Cek Mas, ada brand Indonesia ya? Juh. Kali yo ngono lho. Oke Mas ya. Kono. Panas-panas sih. Malah enggak embut ngarit tau. Mulai. Ora terus engko sik ben rada iyup sik. Kok enggak embut gelas tau. Engko wae. Itu wae. Tanam. Menari di atas penderitaan orang akan ada balasannya. Jadi jangan menikmati penderitaan orang lain, karena penderitaanmu bisa dimulaikan kapanpun.